Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqala Syekhul Ma'alif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Qala bayanul ghadab hal yumkinu izalatu aslihi birriyadati amla. Bayanul ghadabi utawi iki ku keterangane muring-muring bendu hal yumkinu ana ta mungkin izalatu aslihi apa ngilangi pokoke ngilangi akare ghadab birriyadati kelan riyadha didik nempa nafsu amla utawa ora. Apakah amarah bisa dihilangkan total atau tidak? Iklam ngerti ya sapa sira anahu ing sak temene kelakuan iku dena wis nyono. Dzannuna sapa wong kang padha nyono anahu ing sak temene kelakuan yutasawaru iku bisa ditemu apa mahul ghadabi apa busek muring-muring bendu bil kulliyati kelawan sekabiane kelawan tuntas kelawan total waza amulan padha nyono sapa dzannuna ana riyadha ta ing sak temene riyadhah didik nafsu ilahi maring mahul ghadab iku tatawajjahu iku mengarah utawa terfokus apa riyadhah ba iya bulan ing mahul ghadab tuksadu di sejo apa riyadhah titik wadenalan nyono akharuna sapa wong-wong liya kabeh anahu ing sak temene ghadab iku aslun sijine asal sijine akar sijine dasar layak balu kang ora nrimo apa aslun al ilaja ing di atasi diobati wahada utawi iki yutasawwaru landon iku ra'yuman iku pendapate wong yang dunu kang nyono sapa man ing anal khuluqa ing sak temene budi pekerti kal khalqi iku padha karo titah apa karo kedadiane raga wakilahuma utawi karone khuluq lan khalqi layak balu iku ora nrimo apa kilahuma at-taghyira ing dirubah wakilar ra'yaini utawi mengkono pendapat loro pendapat yang bisa hilang sama sekali dan yang tidak bisa hilang sama sekali iku dhaifun pendapat kang lemah balil haqqu balik utai perkara kang hak kang bener fihi ing dalam masalah ghadab ma iku perkara nat guru kang bakal nutur ingsun bu ing ma wa huwa utawi ma anahu iku sak temene kelakuan ma bagiya ing dalam seladine langgeng sapa al insanu menungso yuhibbu iku seneng tresno sapa menungso syai'an ing suwiji-wiji wayak rohulan gedeng sapa insan asyai'an ing suwiji-wiji liya ya falayah lu mongko ora sepi sapa insan minal ghaidi saking serengen saking muring-muring bal ghadab bila tegese bendu wa madama lan ing dalem selagine langgeng iku yuwafiku apa kelakuan iku yuwafiku nocokihu ing insan apa syai'un suwiji-wiji wa yukhalifu lan nulayani ing insan sapa akharu perkara liya fala buddha mongko wajib apa min an yuhibba apa yen to tresna seneng sapa insan ma ing perkara yuwafiku kang nocoki apa mahu ing insan wa yakraha lan yen to gedeng sapa insan ma ing perkara yukhalifu kang nulayani apa mahu ing insan wal ghadabu utawi bendu muring-muring uyat bakwan utawa ghadab dalika ing mengkono yuhibbu ma lan yakrahu ma
fa innahu krana sak temene insan mahma ukhidai kowe dalam kapan-kapan dijupuk minhu saking insan mahbubu apa sang disenengi insan tiba mongko muring-muring sapa insan lama halata hale mesti wa idza kusidalan nalika disejo sapa insan bimakruhin kelawan perkara kang diketingi ya tiba mongko gedeng sapa insan lama halata hale mesti illa anna ma monggo sak temene perkara ya hibbu kang tresnani hu ing ma al insanu sapa menungso yang kosimu iku kebagi apa ma ila salasati aqsamin maring telu pira-pira bagian wis kita masih dalam tema besar ghadab, tercelanya amarah. Kemarin sudah diterangkan dalil-dalil buruknya amarah, tercelanya amarah, sudah diterangkan hakikat dari ghadab atau amarah. Nah, sekarang bahas apakah amarah yang tercela itu bisa dihilangkan secara total apa tidak? Sekelompok orang sekelompok orang menyangka bahwa amarah dalam diri itu bisa dihilangkan total. Jadi umpama orang mau riyadhah menempa dirinya memang tujuannya untuk menghilangkan amarah itu seakar-akarnya. Jadi terus gak ngamuk belas. Satu kelompok begitu. Itu kelompok ekstrim kanan. Kelompok kedua sebaliknya ekstrim kiri. Pendapatnya bahwa yang namanya amarah itu aslun la yaqbalul ilaj, itu akar hal mendasar yang tidak mungkin diatasi, diobati blas. Yowes ben dia itu biarkan amarah dalam diri manusia itu yus memang ditakdirkan punya amarah wis gak iso diutak-utik. Jadi ekstrem kiri. Yang ini menyangka bisa walik ya ekstrem kanan, ekstrem kiri ya. Ekstrem kiri lah sing iso hilang total, liberal biasanya. Nah, ekstrem kanan itu konservatif biasanya. Itu gak iso hilang belas. Menurut Imam Ghazali, nah, yang ekstrem kanan yang konservatif itu ya amarah itu bagian dari budi pekerti, karakter. Ya kalau sudah karakter tidak bisa dirubah. Tuh, sebagaimana bentuk fisik. Sampai nirunge sependek ini, yo kok sampean pemarah, yo seperti hidung nggak iso dirubah menjadi orang yang moderat, orang yang baik hati. Sudah bawaan tidak bisa. Nah, itu lah menurut Imam Ghazali dua-duanya ini pendapat yang lemah. Yang benar yang nanti saya terangkan. Intinya selama manusia itu masih mencintai sesuatu dan membenci sesuatu, maka dia tidak mungkin tidak punya amarah. Kenapa? Kalau sesuatu yang dia cintai itu terancam diambil orang, ya marah gitu. Atau sesuatu yang dia benci itu selalu muncul di depan dia, ya marah. Tuh. Lah, marah itu tergantung dengan rasa cinta dan benci. Wal ghadab yatba'u dzalika. Jadi selama manusia masih punya rasa mencintai sesuatu, membenci sesuatu, maka selama itu juga amarahnya ada dalam diri orang. Kalau yang dicintai itu terancam mau diambil, marah. Kalau yang dibenci itu muncul terus, ya marah. Supaya tidak marah, jangan mencinta dan jangan membenci. Itu tidak akan marah. Tuh, kesimpulannya kan begitu. Dan nanti
Ujung-ujungnya Imam Ghazali kayaknya seperti itu. Jangan mencintai dan jangan membenci. Hal yang tidak penting maksudnya. Supaya kamu tidak marah jika kehilangan. Atau yang kamu cintai. Atau supaya kamu tidak marah jika yang kamu benci terlihat terus. Nah, jangan mencinta dan jangan membenci. Hal yang tidak penting. Soalnya kemarin sudah diterangkan, kemarahan itu jangan dihilangkan sama sekali. Marahan terus buruk, tidak bisa marah sama sekali ya buruk. Lah terus, kemarin sudah diterangkan, yang baik itu marah saatnya marah, hilm apa? Bijak saatnya bijak. Yes. Nah, sekarang objek yang dicintai, yang disuka seseorang itu nanti dibagi oleh 3 Imam Ghazali, nanti rinciannya. Illa annama yuhibbuhul insan mongwae sak temene perkara yuhibbu kang tresnane hu ing masapa insan manungsa yang kamu iku kebagi apa ma ila salatati aqsamin maling 3 pira-pira bagian. Al awalu ta ingkang pertama ma iku perkara wa kang utawi ma iku daruratun iku kemestian tak terhindarkan fi haqqil kafati ing dalam hae kabeh wong. Kalkuti kaya makanan pokok wal maskani lan panggonan nggon netep wal malbasi lan pakaian wasihatil badani lan kesehatan badan. Faman mongko utahe sapane wong iku kusida lamun disejo dituju apa badane man bidarbi kelawan dipukuli wal jarhi lan ditatoni ya fala buddha mongko mesti apa wa ayyadha yen to muring-muring sapa man wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono yaudhu ida ukhidha nalikane dijupuk minhu saking man apa saubu pakaiane man alladzi yasturu kang nutupi sapa man auratahu ing aurate man wa kadzalika lan kono yaudhu ida ukhrija nalikane ditokake diusir sapa man min dari saking omahe man alladzi ya kang utawi dari iku maskan nggon netepe man au urika utawa disutekake disokake apa mau banyune man alladzi li atsihi kang kanggo ngoronge man fahadihi mongko utawi iki kut ila akhirih iku daruratun perkara-perkara mesti perkara-perkara sing pokok tak terhindar la yakhlu ora sepi sopal insanu menungso min karohati zawaliha saking gedeng kelangan hadihi wa min ghaidin lan saking gedeng saking bendu alaman ing atase wong ya ta'arradu kang ganggu ngaru biru sapa man laha maring hadihi al qismu tawi bagian natsani kang kaping pindho sing kaping 3 di siji-siji ae yang pertama, jadi manusia itu mencintai, kesukaan manusia itu ada 3 level. Kita mencintai, ini harus langsung kita langsung kita simulasikan, dijajal. Bahwa apa-apa yang dicintai manusia itu ada 3 level. Level pertama doruri. Doruri itu tak terhindarkan. Kebutuhan yang harus doruri tak terhindarkan, pokok, karena pokok apa itu? Makanan pokok, tempat tinggal, pakaian, kesehatan badan. Orang kok mau disasar badannya, mau dipukul, mau dilukai, tentu marah. Orang kok pakaian yang digunakan sebagai penutup aurat mau diambil, marah. Orang kok diusir dari tempat tinggalnya, marah. Orang kok air minumnya disok, marah. Karena apa? Hal-hal ini hal-hal pokok
tak terhindar, kebutuhan primer, kebutuhan primer yang dibutuhkan oleh semua manusia. Nah, menghadapi ini mesti manusia apa? Layahlu min karohati zawaliha. Jadi orang pasti tidak suka, pasti marah kalau terancam makanan pokoknya, tubuhnya, airnya, pakaian. Jadi kebutuhan primer kita kalau mau diulek-ulek oleh orang lain pasti marah. Ini kebutuhan pertama primer, semua orang butuh. Nah, kita mencintai hal-hal primer ini, ya, mencintai kita primer ini manusiawi, dan marah jika terancam itu dimaklumi. Jadi marah tidak apa-apa. Ndak kowe sarong diplorotno, sarong dijaluk. Wong ora dijaluk trimo diplorotno ngono ae ya ngamuk rek ya. Apa neh sarungnya dijaluk. Kemarahan pada kebutuhan primer bisa dimaafkan. Nah, berarti malah penting ini. Malah tidak hanya dimaafkan, harus punya amarah untuk membela kebutuhan primer. Yang kedua, level di bawah, level terendah. Jadi setelah paling tinggi kemudian terendah, al-qismu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini airnya aja dioyok ini, marah. Al-qismu utawi bagian asane kang kaping pindho iku perkara sing dicinta, disuka, laisa kang ora napa ma iku darurian iku bangsa mesti basa tak terhindar. Li ahadin kedue wong suwiji minal khalqi saking para makhluk kal jahi kaya pangkat, wal malil lan bondo al kathiri kang akeh, wal wilmani lan bocah-bocah pelayan, juru laden, wadawabilan pira-pira kendaraan. Fa inna hadhil umura krana sak temene ikilah perkara-perkara sorot iku dadi apa hadhil umur mahbubatan iku disenengi bil adati kelawan nganggo krana bisa jadi sebab kebiasaan, wal jahlilan sebab bodho bima qasidil umuri kelawan tujuan-tujuane perkara, hatta soro sehingga dadi apa azhabu emas wal fiddatu lan perak mahbubaini iku disenengi karone fi anfusihima ing dalem hakikate utawa kahanane zahab lan fiddah. Fayub nazani mengkonuli digedongi, maksudnya disimpen, ditabung apa zahab lan fiddah. Wa yaqbulan muga bendu sapa wong alaman ing atase wong yasriku kang nyolong sapa man huma ing dhahab fiddah. Wa ing kana senajan ana sapa wong iku mustaghniyan semugih ora butuh anhuma saking dhahab wal fiddah fil kuti ing dalem makanan pokok, ing dalem merkoleh makanan pokoke. Fahadal jinsu mongko utawi iki jenis sing malaisa daruriyan iku mimma setengah saking perkara yutasawaru kang bisa ditemu apa anyan fakka yen to pecat yen to lepas sapa al insanu menungso an asli ghaidi saking pokoke saking akare muring-muring alaihi ngatasi hadal jinas. Fa in kanat mongko lamun ana lahu iku kedue man saku kedue wong darun apa omah zaidatun kang munjuli melebihi ala maskanihi ing atase tempat nggon netepe wong. Fahada manuli ngrubuhake ha ing darun zaidah sapa dzalimun wong kang zalim suwiji. Faya juzu mangka mungkin apa Allah yaghdoba yen ta ora muring-muring sapa man. Idya juzu krana wenang apa an yakuna yen ta ana sapa wong iku baswiron wis sadar, wis ngerteni
menyadari bi amri dunya kelawan urusan dunya fayazada nuli zuhud sapa wong ora butuh fi ziyadati ing dalam keluluwian kelebihan alal hajat ing atase kebutuhan. Fala yaghdubu mongko ora muring-muring sapa man bi akhdiha kelawan dijupu edar. Fa innahu krana sak edar. Wa aktaru ghadabin nasi utawi akeh-akeh bendune para menungsa iku alama ing atase perkara wa kang utawi ma iku ghairu darurian bangsa ora mesti kaljahi kaya pangkat jabatan wasitilan jeneng baguse jeneng reputasi baik wa tasaddurilan mimpin dadi pimpinan fil majalis ing pira-pira majelis wal mubahatilan bangga-banggaake fil ilmi ing dalem ilmu. Faman mongko te sapane wong iku golaba menang utawa nglindihake apa hadal hubu ikilah tresno alaihi ngatasé man fala mahalata mongko hale mesti ya dobu iku gedeng sapa man ida zahama nalikane ngrebut ing man sapa muzahimun wong kang rebut suwiji alat tasadduri ing atase mimpin fil mahafil ing dalam pira-pira perkumpulan wa manutai sapane wong kula yuhibbu la tresno ora seneng sapa mandalika ing mengono tasaddur fala yubali mongko ora peduli sapa man walau jalasa senajan linggih sapa man fi safini ali ing dalam barisane pira-pira sandal falaya walau jalasa falaya walau jalasa lamun lau syarat aja lau ya lamun lungguh sapa man fi safini ali ing dalam barise sandal-sandal falaya tubuh mongko iku ora muring-muring sapa man ida jalasa nalikane lungguh sapa ghairu liyane man fauqa ing dalem dhuwure man wa hadhil adatu utawi ikilah kebiasaan ar-radiyatu kang rendah kang ino iya hiya hadil adaiku allati perkara aktarat kang akeh-akeh apa lati muhabal mahal insani ing kesenengane manungsa wa makarihahu lan perkara kang digedinge insan fa'aksarat mongko ngakeh-hake apa allati wadubahu ing bendune insan wa kullama kanat lan saben-saben ana apa al-iradatu pira-pira kekarepan wa syahawatu lan pira-pira kepinginan antara iku luwih akeh kana mongko ana sapa sahibuha wong kang duweni iradat iku ahatta luwih rendah ahatta iku luwih turun luwih rendah apa nerut batan derajate wa angkasa lan luwih suda li annal hajata karena sak temene kebutuhan iku sifatun nafsin sifat kekurangan famahna katurat mongko kapan-kapan akeh apa hajat kasura mongko akeh apa nafsu kekurangane wal jahilu utawi wong bodoh abadan ing dalam selawase abda juhduhu iku utawi perhatiane jahil iku fi an yazida ing dalem yen to nambahi sapa jahil fi hajati ing dalem pira-pira kebutuhane jahil wa fi syahwatihi lan ing dalem pira-pira kepinginane jahil bahwa hale utai jahil layadri kula sadar sapa jahil annahu ing sak temene jahil mustaksirun iku wong kang akeh-akehake min asbabil ghammi saking sebab-sebab kesedihan bal husni lan kesusahan hatta yatahya hingga tutuk hingga yen to tumeka sapa ba'dul juhali sebagian wong-wong bodoh bil adati kelan kebiasaan ar-radiyati kang rendah wa mukhalatati kuruna isu ilan bergaul kanca-kanca kang Allah tumeka ila an yaghdoba maring yen to muring-muring lau ila lamun diucapake lahu lamin ba'dul juhal apa innaka sak temene sira iku la tuksinu ora pinter sapa sira Allah ba ing dolanan bituyuri lan pira-pira manuk welak balan welak
la balan dolanan bisyatronji kelawan syatronji macanan utawa catur sekak. Wala taqdirulan ora mampu sira ala syurbil khamri ing atase ngombe arak ala atire kang akeh. Wa tanawitul alilan mangan panganan al katiri kang akeh. Wa malan perkara yajri kang lumaku apa mamajrohu ing lumaku netanawul to'am. Minar roda ini nyatane perkara-perkara remeh ino. Fal ghadabu mongko utawi gedeng bendu marah ala hadal jinsi yang atas iki jenis iku laisa ora napa ghadab iku bidoruriyat kelan bangsa tak mesti tak terhindar li annahu bahu krana sak temene nyenengi hadal jenis iku laisa ora napa hubbahu iku bidoruriyat kelawan perkara bidoruriyat iku bangsa perkara mesti tak terhindar. Sudah bukan tidak level ya. Kita yang pertama tadi, apa benda-benda perkara-perkara yang dicintai manusia ada 3 level. Level pertama kebutuhan pokok primer, itu kalau terancam diambil orang marah. Sekarang yang kedua, kebutuhan malaisal doruriyat, tidak primer. Ini yang paling rendah ini. Jadi yang tadi paling maksimal, paling dibutuhkan, paling penting, ini tidak penting ini. Tidak penting bagi siapapun. Apa hal yang kita sukai tapi sebetulnya tidak penting? Apa itu? Jabatan. Kowe kan ora duwe jabatan gak apa-apa. Isih urip. Apa laneh? Kaljahim, harta yang banyak. Kowe wis sepeda ontel lak wis tutuk kan iso nggo mangkat ngaji. Pelayan-pelayan. Kendaraan-kendaraan. Nah, ini benda-benda tadi itu benda-benda laisa dzururiyat. Tidak kebutuhan pokok. Tapi kenapa dia dicintai, kita sukai, kita menyukai benda-benda itu tadi? Ya karena kebiasaan saja. Dan yang kedua karena kita tidak tahu apa bimakosidil umur, apa tujuan perkara-perkara itu kita dapatkan itu karena apa? Gampangane, kenapa hal-hal tidak penting itu disuka? Ya karena kebiasaan. Delok koncone motore ganti, melu ganti. Kebiasaane koncone mangkat kuliah numpak sepeda motor. Akhirnya orang gelem mondal main cedak. Atau tidak tahu maqasidul umur, tidak tahu perkara itu sesungguhnya untuk apa sejatinya. Misalnya emas perak itu emas perak itu terus kemudian ditimbun, disimpan. Kalau ada yang mencuri marah-marah, padahal dia itu orang cukup hidup hanya dengan makan itu pokoknya yang wis ana sing dimakan lapor numpuk emas di batangan kan ora lah, sing penting kan wis ngapain ditimbun gitu ya. Wis kok, kowe duwe emas perak, duwe rekening isine akeh, butuhmu mangan seperti itu kan ya. Untuk apa? Yang penting saat kita makan ada gitu. Artinya apa? Harta yang banyak berlebihan, kendaraan, jabatan itu karena tidak primer, tidak pokok, maka kita mungkin bisa menghilangkan amarah, bisa tidak marah ketika objek-objek tadi itu terancam mau diambil orang. Kamu punya rumah lebih dari satu, lah rumah kedua atau ketiga itu dirobohkan orang zalim. Kalau bisa, ini mungkin, sangat mungkin kita tidak marah. Kenapa? Karena kita sadar ya,
Anjen butuhku ya mau siji rek. Omah loro ya omahe kan digo turu. Lah malah bingung turu kono apa kene sekene turu separo ora tenang lho. Kono tak bangun ora turu meleh tangi pindah kono. Bingung malah. Tunggale kowe duwe sepeda motor loro misalnya. Mangkat numpak ndi yo? Tengah jalan mulai tak jajal sing siji gitu. Lah sing siji nganggur. Lah nganggur gue apa? Terus mulai neh malah rasido itu angel metu ya. Jadi terhadap benda-benda yang tidak primer itu kita sangat mungkin tidak marah ketika harta benda itu terancam diambil orang. Karena memang kita tidak gandrung kepada objek-objek itu. Nah, masalahnya kebanyakan orang umat manusia itu marahnya justru karena perkara-perkara ini. Dia bisa tidak marah loh, tapi ternyata dia memilih marah karena di objek-objek ini, di jenis ini. Kalau tadi makanan pokok, rumah, pakaian, ya, kesehatan badan, marah pantas, malah memang harus marah. Tapi yang ini, itu orang bisa tidak marah loh, tapi dia memilih marah. Kebanyakan orang begitu. Dan kelirunya, marahnya itu membela jabatan, karena jabatan direbut orang, karena reputasinya dia dicitrakan buruk, marah dia. Wah ini wong apik darane elek. Terus kalah saingan menjadi pemimpin begitu. Nah orang yang seperti ini itu kalau ada pesaingnya dia marah. Lain halnya kalau orang sudah tidak menganggap itu kesukaan, tidak disukai. Oh datang ya diterima, hilang ya tidak marah gitu. Ya, tidak peduli itu. Beda lawan itu. Itu mau direbut siapa saja, tidak rebutan kono. Nah, kebiasaan rendah seperti ini, hina seperti ini, itu semakin banyak kita sukai, maka semakin banyak pula potensi kemarahan kita. Jadi nek tambah akeh perkara sing mbok senengi, ya tambah sering kowe ngamukan. Ngono gampangane. Nek tambah akeh sing mbok senengi, tambah sering kowe ngamukan. Gene yo. Ya kuwatir diulik-ulik wong dianggo ngamuk gitu, ngamuk itu. Padahal gak penting ini. Makanya paling ideal itu punya semuanya tanpa menyukai semuanya. Kita itu menyukai semua tapi tidak punya semua, itu celaka. Jadi orang baik itu kan punya semua tapi tidak suka semua. Paling buruk tidak punya semua tapi suka semua. Ije lumayan punya semua, suka semua. Itu ya lumayan. Ada yang ketiga itu tidak suka semua, tidak punya semua. Iki ya apik iki. Iki lumayan, iki ranking 2. Jadi ranking 1 punya semua tapi tidak suka semua. Ranking 2 tidak punya semua dan tidak suka semua. Ranking 3 punya semua, suka semua. Ranking 4 suka semua, tidak punya apa-apa. Iku ranking 4 iku. Nah, lah orang bodoh itu biasanya akan mencurahkan segala tenaganya untuk
yazidu fi hajatihi wa fasyad, untuk mengumpulkan itu tadi, hal-hal tidak primer itu. Dia tidak sadar, ini persoalan ini ngaji tasawuf ya. Dia tidak sadar semakin banyak yang dia kumpulkan, itu semakin mencintanya dia, itu semakin membuat dia pemarah. Itu di dunia, di akhirat semakin merumitkan urusannya dia itu. Tuh. Sampai hal sepele itu membuat dia marah. Apa? Innaka la tusilul laba bituyur. Kayak ora pinteran wae. Dolanan manuk, maksudnya dolanan manuk malah tekan iki. Wis cara saiki kowe ora pinter nyetir mobil ngeplek itu zigzag itu kan ora pinter. Dilokno ngono kok ngamuk. Kamu tidak ngombe apa? Ngombe miras kok mau sak gelas, sak botol, sak kerat kalau perlu. Ditegur ngono kok ngamuk. Jadi tidak hanya perkara-perkara tidak penting, bahkan perkara-perkara buruk itu jika dia dianggap tidak mampu, dia tersinggung dan marah. Ini artinya apa? Tipe ini, kesukaan yang tipe ini, yang jenis ini, itu sangat mungkin dihindarkan dari kemarahan. Jadi gak perlu ngamuk iso. Nek sing pertama mau kudu memang dibela dengan marah. Ini ngapain dibelain sampai marah-marah gitu. Sekarang al-qismus salis. Al-qismu utawi bagian natal itu kang kaping 3 iku ma perkara yakunu kang ana apa madururian iku bangsa mesti tak terhinggar fi haqibat dinasi ing dalam hake sebagian menungso dunal ba'di ora sebagian liyane. Terus kal kitabi ngene gak ono kafe. Kal kitabi contone kaya kitab matalan ing dalam upamane fi haqil alimi ing dalam hake wong alim. Ing dalam hake wong alim li anahu krana sak temene alim iku mutarrun iku itu kepeksa. Mutarrun itu apa? Ora kena ora ilaihi maring kitab. Fayuhibbu mongko seneng tresna sapa alim ing kitab fayaudu bunuli muring-muring sapa alim alaman ing atase wong yahriku kang ngobong sapa manhu ing kitab wa yuhriku lan ngeremake sapa manhu ing kitab wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kitab adawatus sinaati utawi alat-alat pekerjaan fi haqqil muktasibi ing dalem hake wong kambut gawe alladzi la yumkinu kang ora mungkin du ing muktasib apa tawassulu gawe lantaran gawe tumeka ilal kuti maring makanan pokok illa bihima kejaba illa biha kejaba kelawan adawatus sinaat fa innama krana sak temene perkara huwa kang utawi mah iku wasilatun dadi lantaran sarana ila daruri maring perkara kang mesti perkara bangsa mesti kebutuhan primer wal mahbubi lan kang disenengi iku yasuru dadi apa ma darurian iku bangsa mesti tak terhindar wa mahbuban lan disenengi wa hada utawi iki kismus salis iku yakhtalifu beda-beda apa hada bil asqasi kelawan pira-pira awa-awaan. Oh beda orang beda. Ya innamal hubbu angin pestine utawi tresno seneng adorure kang bangsa mesti kuma perkara. Asyara kang isi syarah ilaihi maring masapa Rasulullah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bikalihi klan dawe Nabi rupane man utawi sapane wong iku wasbaha lamun isu-isuan lamun manjing esuk sapa man aminan hale aman fi sirbihi ing dalem kancane man mu'afan tur selamat wilujeng fi wadanihi ing dalem badane man walau hale iku keduwe man kutu yaumihi utai panganan pokoke dinane man faka nama hui zat
mongko kaya-kaya wis dicawisake lahu maring man apa adunya dunya bihadzafiriha kelawan sekabiane dunya. Waman utai sapane wong kana iku ana sapa man iku basiran menyadari bihaqo ikil umuri kelan hakikat-hakikate perkara wasalimalan selamat lahu maring ma apa hadhi salah satu iki perkara telu asbaha aminan ya tasawwaru mongko ditemu apa Allah ya doba yen ta ora muring-muring sapa man fi wariha ing dalam liyane salatah fahadhihi mongko iki aksam iku salah satu aksam entulu pira-pira bagian falnadkur mangka becik nutur kita wayatar riyadhi ing riyadhati ing katoke ing puncake riyadhah fi kulli ing tujuane riyadhah didik nafsu fi kulli wahidin ing dalam saben suwiji minha saking aksam salasa. Sekarang yang ketiga dari hal yang dicintai manusia. Yang pertama hal pokok primer disukai manusia dan pasti marah kalau diganggu. Maklum. Yang kedua tidak primer, tidak penting. Yang ini marah pun tidak penting. Jangan marah ajarannya. Yang ketiga, primer penting bagi sebagian orang, tidak penting bagi sebagian yang lain. Dicontohkan Imam Ghazali adalah kitab bagi orang alim itu primer, ya. Dia akan mencintai, menyukai kitab. Marah kalau kitab itu dibakar orang, ditenggelamkan orang, dibuang orang. Iya, lu wong sepeda motor ibu obong timbang kitabe mbok obong. Oh itu bagi orang alim. Nah bagi orang yang lain yang bekerjanya tukang ojek online, timbang sepeda motor diobong, alang buku-bukune diobong. Artinya apa? Antara sepeda motor dan kitab ini itu kebutuhan primer bagi yang satu, tidak primer bagi yang lain. Nah yang dibutuhkan primer itu hal-hal primer bagi saya, bagi kita misalnya kitab itu akan kita sukai, ya selain dia tak teri kebutuhan primer dan jadi kita cintai. Segala sarana yang mendukung itu kita cintai. Nah terus patokane piye? Bagi orang alim kitab primer, sepeda motor tidak. Bagi tukang ojek sepeda motor primer, kitab tidak. Ini kitab anu ya. Iki maksudnya tukang ojek sing gak santri ya. Nah, kitab ojek sing santri ya malah nilai kitab itu. Artinya antara kitab ini contoh yang simpel. Penting primer bagi si A, tidak bagi si B. Sementara yang satu primer bagi si B, tidak. Nah terus kemudian kalau primer dibelani, maklum berarti tipe 1 qismul awal doruri. Kalau tidak primer ya berarti masuk tipe 2, tidak layak kita marah. Nah sekarang ukurannya apa? Kata Rasulullah ini untuk menggunakan ukuran standar. Man asbaha aminan fi sirbihi 1, kita itu sudah merasa aman, tentram, sentosa, tidak terancam jiwa nyawa kita. Yang kedua, mu'afan fi badanihi, badannya sehat, tidak sakit. Yang ketiga, lahu qutu yaumihi, makanannya sudah tersedia untuk hari itu. Maka kalau 3 komponen ini, yakni keamanan, kesehatan dan makanan, kalau sudah terpenuhi itu kayak sudahlah, hari itu penuh milik dia. Seluruh dunia ini sudah jadi miliknya. Jadi apa?
orang yang sadar dengan fungsi-fungsi benda-benda itu, apa saja fungsinya utama benda-benda itu, terus 3 hal ini sudah ada di tangannya, dia tidak pantas marah. Orang alim sudah aman, terjamin keamanannya, badannya sehat, makanannya sudah cukup, kitabnya wis utuh wis. Sudah, kalau seperti itu yang lain-lain terancam kok marah, itu berarti sudah marahnya sudah kemarahan yang salah. Tidak seharusnya kemarahannya saat dia sebetulnya tidak perlu marah, kok marah, keliru. Tukang ojek yang ngono, mau tukang ojek online tadi. Aman, sehat, makannya sudah cukup, itu sudah tersedia untuk hari itu. Sepeda motornya ya wes, bensinnya full. Sopo? Pajaknya wis dibayar. Pajaknya wis dibayar. Keri-keri ada hal lain yang dia miliki, diulih-ulih uang kok marah. Nah, ini marah sudah tidak perlu marah dia untuk membela yang lain. Itu batasannya seperti itu. Pak, kalau sepeda motor ya maksudnya aman, sehat, makanan tercukupi, terus ada alat bekerja. Maksudnya ini beserta dengan rangkaiannya loh ya. Aman itu rangkaiannya apa? Ya tidak terancam, tidak di tengah wabah penyakit dan lain sebagainya. Badannya sehat itu ya maksudnya sehat ya, untune sehat, mripate sehat, keluarganya sehat, tidak hanya dia. Makanannya tercukupi, yo makanan dia, makanan anak keluarga yang menjadi tanggungannya, ini dengan rangkaian. Sepeda motor yang ngono, sepeda motor yo maksudnya sepeda motor tukang ojek itu sudah siap, yo bensinnya full, ora ono sing rusak, komponen-komponen, ratingnya urip, spione ono gitu, knalpotnya terpasang. Itu rangkaiannya itu. Nah, perkara-perkara ini beserta rangkaiannya kok sudah sempurna, itu tidak layak orang kok marah di luar perkara-perkara ini. Jadi biye kesimpulannya 3 level yang dicintai manusia, yang disukai manusia. Pertama, doruri primer, itu layak marah. Yang kedua, sudah tidak dibutuhkan, bukan kebutuhan pokok, tidak layak marah. Yang ketiga, dilihat-lihat, kalau terkait dengan primer dia layak marah, kalau tidak ya tidak layak marah, karena beda orang, beda kebutuhan pokoknya itu. Nah sekarang fal nadhur ghayatar riyadha fi kulli wahidin. Kita akan bahas masing-masing cara mengatasi amarahnya di mana. Amal kismu anapun utawi bagian al-awalu kang pertama sing doruri iku falaisat mongko ora ana pariyadatu riyadha didik nafsu fihi ing dalem amal iku liyan adima supaya ilang, supaya sepi, tiada apa ghaidul qalbi, apa muring-muringe ati, walakin anyen orang guna mudatan ing dalam siji mangsa hatta yasira hingga dadi apa al-hilmu sifat sabar, tabah wal ihtimalu lan tegese tabah iku khuluqan dadi budi pekerti rasikhon kang tumacep. Fa amma qamu aslil ghaidi yanang kana pun utawi nahan ada sare muring-muring minal qalbi saking ati falaisa mengora apa qamu aslil ghaidi iku muqtadot tabi iku tuntutane watak bahwa tawiya qamu iku ghairu mungkinan ora mungkin. Naam ya bener ghairu mungkin
yumkinu bisa berubah mungkin apa kasru sauratihi apa mecah landepe ghadab ghaid wa tad'ifuhu lan lemahake ghaid hatta la yastadda hingga ora banget apa hayajanul ghaidi apa obahe muring-muring fil batine ing dalem ati wayan tahilan tumeka apa tubuh lemai ghaid ila an la yadhara maring yen ta ora ketok ora nyoto apa asaruhu apa labete utawa pengaruhe ghaid fil waji ing dalem rai walakin dalika tetapi nek utahe mengkono kasru saurati syadidun iku abot jidan kelawan banget wahada utawi iki yumkinu iku hukmul kismi iku hukume perkara bagian asali kang kaping 3 aidan hale maneh li annama krana sak temene perkara sora kang dadi apa madrurian iku mesti tak terhindar fi haqqi syaksin ing dalem hae awa-awaan suwiji iku falayam nahu mangko ora nyegah ing syakhs minal ghaidi saking muring-muring apa istighna ghairihi apa ora butuh liyane syakhs wenhu saking ma wariyadatu utawi riyadah didik nafsu fi ing dalem tamna'u ngono ya tamna'u fariyadatu fihi ing dalem ghaid iku tamna'u iku nyegah apa riyadha al amala ing lakoni bihi kelawan ma watut ifulan lemahake apa ya riyadha hayajanahu ing obah-obahe ma fil batini ing dalam jero ati hatta la yastadda hingga ora dadi banget apa at-ta'allumu tampa lara ngrasa lara bisabri kelawan sabar alaihi ngatasi ma. Sekarang bahas bagaimana mengatasi amarah terhadap tiga kelompok kesukaan kita. Kelompok pertama yakni kesukaan kita terhadap hal-hal kebutuhan primer, kebutuhan pokok. Ya. Perlunya riyadhah apa? Jadi kan kitab-kitab besar ini judulnya kan Riyadhatun Nafsi, melatih mental hati kita untuk menghindarkan sifat-sifat tercela. Nah, ini sifat tercelanya adalah ghadab. Nah, proses riyadhah terhadap marah untuk kebutuhan primer ini seperti apa? Riyadhah atau mendidik nafsu kita terhadap kemarahan ketika kebutuhan primer kita terancam itu bukan untuk menghilangkan amarah. Jadi gini, kita ini kan riyadhah terus mendidik mental kita terhadap kebutuhan primer itu kita kan marah manusiawi. Lah kalau manusiawi marah boleh, lah terus yo kan gak perlu didik nafsu lagi, wong marah boleh di sini. Itu yo perlu, masih perlu. Bukan untuk menghilangkan amarah karena kebutuhan primer kita terancam, bukan. Walakin likayak diro ala an layat yuti al ghadab. Kita riyadhahnya dalam hal kebutuhan primer bukan untuk menghilangkan amarah, keliru. Tapi apa? Supaya kita tidak menuruti amarah kita, tidak memperlihatkan amarah kita. Nah, itu sampai melanggar syariat dan melanggar akal sehat. Tuh. Dan yang ini mungkin contohnya biye. Kita terancam apanya? Apa tadi? Makanan pokok ya. Jadi berasem dicolong wong, jatah makan kamu. Itu berarti kan kebutuhan primer kita mau diganggu orang, kita boleh marah. Marah boleh. Kalau boleh marah terus boleh dilampiaskan suka-suka, tidak. Lah di sini marah boleh, tapi tidak boleh menuruti kemarahan, melampiaskan kemarahan itu secara melanggar syariat dan akal sehat.
Ndak piye, yo gak ketara nek ngamuk mripate abang. Winganane kan sudah dijelaskan. Wong ngamuk itu raine abang soalnya hati sudah dijelaskan lah Imam Ghazali. Karena hatinya ada bara api terus nanti menyala-nyala sampai mripate abang, raine abang. Lah yang dimaksud di sini itu tidak menampakkan ekspresi kemarahan, apalagi dilampiaskan. Jadi kita tetap riyadhah, tetap mendidik amarah kita ketika kebutuhan kita primer terancam, yakni dengan mengendalikan amarah kita, bukan menghilangkan amarah kita. Tuh. Supaya apa? Supaya kalau kita terbiasa ini nanti kita jadinya orang yang penyabar, bukan pemarah. Jadi marah boleh, tapi emosional tidak boleh. Makanya sering kita bicara, hati boleh panas, tapi kepala harus dingin. Tahu krungu walik ora? Bener ya? Hati boleh panas, maksudnya marah, tapi kepala harus dingin. Tetap menggunakan akal sehat. Bener itu. Jadi bukan untuk kalau hati disuruh dingin gak iso, wong ini soal kebutuhan primer. Ya itu. Jadi ini bahasa populernya hati boleh panas tapi kepala harus tetap dingin. Untuk mengatasi amarah karena kebutuhan primer kita terusik. Demikian juga kebutuhan kesukaan kita kepada kelompok tiga, jenis ketiga, yakni apa? Yang kebutuhan yang bagi sebagian orang penting, bagi orang lain tidak penting. Lah terhadap yang penting ini ya kita lakukan hal yang sama. Kitab misalnya, kitab bagi orang alim itu primer, maka boleh kitab itu nanti dihancurkan orang, dibakar, boleh marah, tapi jangan kehilangan kontrol. Itu. Jadi sama bentuk riyadhah terhadap kismul awal primer maupun kismus salis primer terbatas. Sebagian orang tidak sama solusinya. Praktek riyadhahnya sama apa? Kendalikan amarahmu, karena tidak mungkin menghilangkan amarah. Kenapa? Kalau kita akhirnya terbiasa mengendalikan amarah, itu nanti kita juga akan mengurangi rasa sakit hati akibat kehilangan kebutuhan primer. Gampangan yang ini, kalau kita sudah terbiasa ya yang primer diganggu, diusik, terus kita marah tapi kita bisa mengendalikan amarah, itu nanti berkurang rasa sakit kita. Kenapa? Orang yang melampiaskan amarahnya itu sama dengan menyiram api dengan bensin. Jadi kue kok ngamuk, emosi, ngamuk, kok mbok lampiasno, ya padha karo kamu menyiram api yang sudah nyala dengan bensin, tambah ngamuk jotos apa? Gebrak meja. Brak, wah, loh mejane larang malah gedon, ono gedune, itu tenan-tenan ya malah, ya tambah sakit hatinya, tambah ngamuk nek. Asale ngamuk krana berdebat, barang saiki ngamuke tambah, mejane dhewe pecah, tambah ngamuk nek. Jadi paham, mejane pecah, wah itu urung lunas. Tidak tambah. Nah, ini positifnya, kendalikan amarahmu, karena kalau tidak terkendali itu kamu akan tersiksa oleh pelampiasan amarahmu sendiri. Ngono. Wa ammal qismus tsani.
wis ya segini wallahu ta'ala alam bisawab. Al-Fatihah.